pepanggihan rahayu kang winantu rahayu sagung dumadi. Mugi kawilujengan, kasantosan lan karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kawula awit nugrahanipun Gusti Kang Maha Asih. Saderengipun keparenga kula mbeber diri dipun tepangaken nami kula Cahaya Ilmiana nimpungkasan 82 jurusan Pendidikan Basa lan Sastra Jawi Fakultas Basa lan Seni Universitas Negeri Surabaya. Wonten mriki kula badhe nyritakake lan meragakake bab dongeng supados bocah-bocah lan kanca-kanca mangerteni uga duweni inspirasi saking cerita dongeng ingkang kula critakake. Sugeng amirsani. Cerita iki ngandhut piwulang babagan pentinge ngrungokake pitutur lan bijaksana nalika njupuk keputusan. Kadhangkala kekarepan kanggo entuk luwih akeh utawa luwih apik bisa nggawe kita lali kanggo ati-ati. Ketek sing kesusu lan ora ngrungokake pitutur wit pungkasane tiba lan ngrasakake akibat saka kelalaian kasebut. Piwulang utama saka cerita iki yaiku menawa keserakahan lan gegeran bisa nggawe cilaka. Dene kawicaksanaan lan kesabaran iku kunci kanggo nggayuh asil sing becik. Mekaten dongeng ingkang saged kula aturaken. Mugi dongeng kula menika saged maringi inspirasi. Bilih wonten kalepatan anggen kula matur, kula nyuwun agunging samudra pangarsani. Wusananipun kula aturaken agunging panuwun dumateng pamirsa ingkang sampun kersa mirsani video dongeng menika wiwit purwa dumadi wasana. Sugeng pepisahan, rahayu kang winantu, rahayu sagung dumadi. Irah-irahan dongeng ingkang kula critakake inggih menika Wit lan Kethek. Ing sawijining dina sing cerah, ana ing sawijining alas sing rimbun lan ijo raya-raya, urip sawijining wit gedhe sing wis tuwa. Wit iku duwé cabang-cabang sing amba lan kebak woh-wohan sing mateng. Ing cedhake wit iku ana kethek sing lincah banget. Kethek iku kerep nemplok saka wit siji menyang wit liyane lan dolanan ing sekitar alas. Ing sawijining dina, kethek luwih banget lan pengen golek panganan. Nalika weruh wit gedhe sing akeh woh-wohan sing mateng, kethek langsung nyedhaki wit kuwi. Aku luwih banget iki. Apa sampean duwe woh kanggo aku? Oh, mesti Kethek. Aku duwe woh-wohan sing akeh. Kowe bisa njupuk woh-wohan sing ana ing cabang-cabangku sing ora dhuwur supaya kowe gampang njupuke. Nanging hati-hati ya. Ing wit bagian dhuwurku akeh semute. Iya, Wit, matur nuwun. Kowe apik banget, aku bakal njupuk woh-wohan kuwi. Kethek njupuk woh saka wit. Woh-wohane enak banget. Nanging aku pengen njupuk wong sing luwih dhuwur, sing luwih enak. Hati-hati Kethek. Aja nganti terlalu dhuwur, cabang-cabangku sing ana ing dhuwur bisa gampang tugel lan akeh semute. Ah, tenang wae. Aku bisa manjat luwih dhuwur lan ngati-ngati. Ora apa-apa, Wit. Kethek terus manjat dhuwur nganti pungkasane cabang wit kuwi tugel. Grobyak. Aduh, gatel banget. Hehehe, aku tiba. Lara banget weh. Nah, kan wis tak omongi mau, tapi kowe ora gatekake.
Iya wit, sepurane aku ora hati-hati. Terus piye iki? Witku tugel, wis ora bisa ngembang maneh. Lah piye iki? Kok malah mentingno witmu? Aku iki yo ngrasa lara. Ora mung kowe wae. Semut melu ngrasa mangkel ndelok serakahe kethek. Hahaha, salahmu kowe serakah. Kethek kowe njupuk kabeh wowoanmu wit nganti entek. Ora, aku mung njupuk sak perluku wae. Halah, kowe aja ngapusi. Aku ngerti dhewe yen kowe serakah. Aja ngomong sing ora-ora kowe semut. Aku njupuk amarga aku mung luwe. Tapi kowe njupuk sak perlumu wae. Wit ngedemke suasana sing lagi panas. Aja malah nambahi perkara wae. Aku nyuwun ngapura ya, Wit. Wis mbak masalah kita gede. Kan aku nyuwun ngapura ya, Ketek. Iya, Mut. Aku ya nyuwun ngapura marang kowe. Wis saiki wis tak sepura kabeh. Iya, Wit. Matur nuwun ya, Wit.